Saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimo lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimo lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan gepacut temenang ger anak turun gurun kowe ora wirang podo mangan tinggalanku lamun aku bisa paliling dalam dunia bakal tak ring kesih dunia ku sing isin